Aku lha niku wong ora golek masalah kok mang tandang ki sirmu piye? Semangkean kowe. Dumesikno pati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sarek, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Ah ngono kok mboten? Ora, yo tak caosi. Niki ngiming rokok dum-duman. Ah. Grisani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu jaba. Wah, cunda manik jeblok pertembur. Ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntang, Reng. Carane, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Prantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot petrok. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan ki piye to iki? Iki goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak batumu ki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep lamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa, wedine karo aku. Nek ki musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora wedi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu, aku tandinge iblis lanang cangkepe sapa ki muni kaya ngono. Sapa sing aran nantang Baladewa sapa? Sapa sing aran nantang Baladewa to? Diar kowe. Semane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni, para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono karwane karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ponokawan Bagong sawise satata padha kanthi harja sapraptamu Ponokawan Nonamet pasang Kalimantabe tinebena ing laduni Demawaing Tawang Towang sinuwun kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggon mulungguh. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora gareng ingkang eneng ngarep. Antaraning kowe karo gareng kuwi tuwa gareng mestine ing munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Gareng niku nembe keneng penyakit gejala bisu. Lho, gareng kuwi nggih nek omong klerak-kleru, nek omong kecethak-kecethit mengke ndak malah ngeling semi. Niki dalam rangka terapi.
supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung ae. Kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah kene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman mung pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Nune nggih. Sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae Bathara Sapraptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya. Loh, sampean salah alamat. Loh, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan ana Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Slamet tekamu, wilujeng lering Sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanane kasantosan. Gareng kowe padha raja sak praptamu, pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring Sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa gawe pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping. Dayanana. Raos sing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga ora sampe lureng. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Padhararja Sapraptamu. Maestrinipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konja sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayaning kasantosan. Gareng Padhararja Sapraptamu. Pangestripun sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring Sambikala kepareng kula katrangan semut cengelmu kuwi sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ya ditambake Gareng. Nggih. Kuwi ana kawan wigati nek wanci gegojekan mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuwatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba. Bagong Padhararja Sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Senjaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakna Bagong. Nun nggih. Gareng Padhararja wilujeng Ndara Senjaki. Sik, sareh sik, dileti rada-rada bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo Gareng prayogakna. Nun inggih sendika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Pono kawan Bagong Padhararja Sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndarawati. Bekti kula kunjung nggih Ndarawati. Ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayananing kasantosan. Gareng slamet tekamu. Pangestripun Ndarawati wilujeng. Suwe ora dolan ning Widara Kandhang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekelmu melancang kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestunipun mboten. Bagong dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparakaken matur sinuwun. Iya wis tak keparake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleru kok mempeng. Apa ora kaya biasane tebah kok lebah. Lebah ngentuh bathukmu ki kok. Ya ora nesu. Aku kan kakang wis sama. Ora sama. Sesuk tak setrikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjat ngersa Paduka Sang Nata Prabu
Sri Bathara Kresna. Jenenganipun kula menika namung kawula alit. Jenenganipun kula menika namung piyantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing samudra pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa ing ngrenengi? Baladewa dulekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Muragake matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk ki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten ding. Basa sastra angel kan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara. Mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Agong. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mriksake karo Petruk iki. Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresna karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tating kudang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa, ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik cara. Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki lesungan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk ora kok ngene apa sira balik koyo. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam donya iki kudu sabar. Sabar ki ono watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun wonten dokter nggih. Wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awang di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau ora. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Ha, nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih, dukun niku pun diteropong ngangge napa jenenge? Semprong.
semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petro niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Opo penyakit sing sirahe mubeng? Oh, vertigo kok vertikal. Vertigo niku mboten Petro ya waras. Di tes air kencing niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik, monggo Petro rokoke ra banter ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Anjen kurang ngajar Petro niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek gong wis ben blong ya men ngono. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to enggak. Panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kei lenga klenthek ora-ora terus kula dalahi tempe pletik-pletik lho to. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Nganten niku. Sawijining dina Petro nika gelem omong. Lho, Petro gelem omong nggih. Tru, mbok omong ngono kuwi, Tru. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Tru? Omong. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong nglamar. Apa? Iya. Tak dodoke korine tak sikate wonge. Lah ngono. Ben bolanang mbok wedok asikat. Aja nekat. Ayo ta Reng. Mantan. Jebula Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men kok wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petro niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petro. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Saptawarga. Bangun Candi Saptawarga. Sampeyan ngendika kali Petro to, "Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Limasada, kowe esuk tak pek mantu." Halah. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpangke tenan iki. Ngaku ora? Petro matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle, esuk tempe, sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kan Narendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam piro iki? Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae? Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka
Sapa ning? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodho. Kira ya men. Aku arep mulih aku. Mulya kan ora ana sing ngewangi kowe. Petro ora ana, kowe biasane Tru. Aku arep mulih ta, Tru. Saiki mulih aton juang tenan kowe. Kowe kejem bang karo aku Kang. Bapak penemban lajeng wangsul. Balya. Kowe kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji, janji harus ditepati. Ngibarate men salamano Oscaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula meh ngawur. Panjenengan kudu nepati. Monggo saniki kondhanging jagat, kondhang kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedhem dungkap dewasa. Dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono wong jaluke rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, Nggih, ning gandhembangane Petro niku mati merga lara ora keturutan sedyane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandhenipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten, kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petro kantong bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Tru. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndarawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petro, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel. Ndarawati kula buyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Kang? Aku kira ngapa-ngapa karto Buyuki, kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati. Mangane kelangan Petro, luwung Bagong mati teneng Ndarawati, kula lakoni leganing atiku. Timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemerungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rantawati ora diwenehke Petro, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku mari ngejak sekap wong Ndarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekap. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niku wong ora golek masalah kok mang-tantang ki sirmu piye? Semangkean kowe. Dumes Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sarek, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Ha ngono kok mboten? Ora. Yo tak caosi. Niki ngiming rokok dum-duman. Kapok ora kowe sencaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune, nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nesu dudu sampeyan, sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Rantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Rantawati? Durna, Bagong. Ngajeng diwenehke
arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana wong kentir. Lesmana wong peka karo dirabeke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli. Walu gimbal manyar-manyar. Jo neng dungkul wana dadi ras-ras dadi wana. Bagong, berkencang Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara-Rada barang dinggo. Angkene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina iki anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae, Reng. Siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Metu jaba. Cudha manik jeblok bertemu. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku lho Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya. Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak bathumu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep lamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek ki musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora wedi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanang cangkeme sapa kuwi muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa to? Diar kowe. Semane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni. Para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa sapa?
Sapa? Ora ono karwane karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Kita aku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis wae. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik nanggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu. Ngendi? Mamane ora edan kadheyan. Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajemno teter kadhe sampeyan pasan boyong Urantawati. Urantawati dadi bojone Petruk. Mboten yen dadi bojone sapa-sapa. Urantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora njogo ora ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Pun sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metong perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Ajak metu njaba ora gelem, meneh metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iya. Kowe ya klembak-klembike kok. Ah, padake ora. Pokoke Urantawati raup anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo, tandinge nolok bareng. Wah, lah. Iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetengok. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Neng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis ana padha budalana ning Ngestaken dawuh. ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestaken dawuh. Nala garing sepuluh aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestaken dawuh. Bagong. Nun. Golek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, nduk jago siji meneh. Neng. Setyaki, Wonten dawuh. kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Nggih, rombongan Jawi Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, Kula ora wedi kurubut Kulawa. yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo Koko Prabu Baladewa. Panjen ki ngeyel kok. Sakarmu arep wangi Bagong, sakarmu ora sakarmu. Ngewangi no. Wah. Neng, Apa? ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ayo. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki musuh Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani ki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam 1 kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa ki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. ya sing ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awake dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Pono kawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Koko Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku nuruti karo Bagong ki lho. Sampun, matur nuwun sing. Yo sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan.
ora tatanan. Arang ketrucut kene yo, kene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono ae lho. Setyaki wonten timbalan. budana kang padha seba ingsun kondur ngedhaton mri ngiswaken dawuh. Sayektine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Kuwi nang nggo mlaku matal-matal e. Budana kang padha seba Mri ngiswaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncak. Pusaka Ndarawati oncak. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong tak kon lunga apa kowe isih? Isih krungu suarane. Nuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Inggih. Nyun pangapunten. Budana kang padha seba ingsun kondur kedhaton Nulisaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. sing ati aja kaya bocah cilik. Kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan le. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Merga kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis rasa kuwatir. Mbangane awak dhewe kelangan Petruk. Ah iya. Awak dhewe luwung baya budidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ah iya bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kosike iso uga Kurawa kae mengarep upacara. Ora. Baris kok mengarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Nah iya. Pak Pethoke ya, Reng, hati-hati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngono iki aku duwe wer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk, kowe wong tuwa ngasuh wae rasa melu-melu. Ya. Marmo. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nampun ketemu Manut tak bondo, tak princung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan boyong lawan Dewi Werantawati. Ngerti yo, Dewi Werantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Werantawati, kula kelangan Petruk. Mula mbangane Petruk mati, mongko Petruk menika rol-role Panakawan. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor.
Mula mbangane Petruk mati luwung kula mawon sing kudu isa budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja linggo ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhakin pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok men dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu Pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Gikur tak suwun. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Nane na rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, Nun, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapake karo Kartomarma. rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen rani wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, Nun, tahe wangi. Lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndarawati. Yen konangan aku didukani. Pun mangkene wonten dukane Sinuwun Ndarawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndarawati. Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pemene ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya, Bagong. Nggih. Ki mak pletok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo, Pun tindak mereka. yo Bagong.
musuh Bagong kalake piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Ih, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentala nyumurupi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut boten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu kewang karo Bagong iki kepiye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Krantawati aku Setyaki kewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bawa Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Terus sasana kok maju dhisik? Ha iki lekae yo mendang paripurna. Ndang rampung kula iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merkono pepalange Setyaki. Oh, kuku karepe dhewe panes-paning jajaran. Ya, nadyan kowe dewange Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra ngandur. Prabu. Oh, dulu. Inggih. Sampeyan kok mundur niku niku? Oh, inggih kula ingkang badhe munjatuh sepatu anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar maut. Nungsung puyang lumbuh bentus. Mboten wantun kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Werdine priye? Jalanane napa? Oh, kula nuwun pangapunten. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kaya Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sapa Kurawa.
boleh ngewangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan nek sampean mboten ngewangi. Bagong. Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Kok Prabu Mandura mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, kok Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi. Ora wedi ning aku wedi yen ditukani kok Prabu Ndrawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, maku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampean duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatria sampean. Yo, Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipiyi presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndrawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyai akeh. Ngono Bagong ke? Yo. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndrawati ra iso omong aku. Monggo kae nggawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning didu karo Nenggala pusaka ampuh. Duet. Sinuwun Ndrawati clorot. Ana ngopo Setyaki? Reng, Apa? montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulih. Kayak iki selah-selahane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, Tekan kono-kono. Ayo karang ya wong seneng-seneng kaya kang ora. wis ayo. Iki mulih. Ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai. Ditonton sih Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki lek gelut piye menang sapa? Anak dhewe aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndrawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndrawati ki wong arif, wong bijaksana kare. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi. Kadang-kadangane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngiga Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki nggo gada wesi kuning. Setyaki, Wonten timbalan. karepmu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong Bagong kongkonan kowe. nyuwun tulung kaliyan kula supados kula munduraken Kurawa. Bila caidan tenan kok. Bagong ngenteni. Hi. Bagong, Nun, tanggung jawab. karo sapa? Sinuwun Ndrawati. Beres ngakulan aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu ya, tak tanda tangan sih. Tanda tangan apa? Mbok iki sak tanda tangan iki apa iki ya rendeng. Ayo mrono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Heeh, santai-santai. Kono dhisik. Ngrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani kok Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Mangger mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kosike santai wae. Iki kok ki tronjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono.
santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah niku sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke ning Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nylametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kare Ndara Setyaki disaut cek diduk alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentolo. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kula tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Oh kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembut. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngemang kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lak dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok ora Bu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karakat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan mriki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Iki panjenengan mentala. Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menawa mboten nami lingsem. Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan Setyaki menika awit wonten atur ingkang badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kaliyan kula. Kok ora Bu? Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila sawenika ngaten mawon, Kang Prabu kundur wonten negari Astina, munjul sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandrakumara njaluk pamit Nyai. Semanten ugi kula nggih ngaten menika. Iya Bagong, aku ora bakal wala-wali. Wrantawati matur karo aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman kita kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kok mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, ini komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan.
Anggere diecele cacat nangis lara-lara. Lah. Kowe bali yo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan nih? Wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora senjata takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih iki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngopo iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong, nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani lho. Iya ya. Lali aku. Sampun ampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih ngestakaken dawuh sinuwun. Wis katon padang Kurawa wis lampit brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Raja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk. Lho iki. Ning aja nganti kendho nggonmu ngrondani kana negara Indrawati, pagrana ingkang bibet. Aja nganti ana ingkang marajal saka sela-selaning Garut. Lho iki wis tak kendhel. Kon Kakang bakal nunggone nang Praja Indrawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata cakra ya Kyai Cakra Basara. Bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Wrantawati. Lho wis tak kendhau monggo kok ora bulo dherekaken. Ayo sedherek Dimas kadhahipun Kakang Gapurci. Gak wasisaning Ubatara wayah Ndara jagat. Yai Jaya Sudirga apa Kakang Jaya Lengkara? Oh sawetara pun Kakang lan Siadi nggone ngrenggani negara ing Pulau Gedhah Kencana. Nadyan ratu kembar nanging saka pangrasaku nggonku nggula wentah kelawan para kawula lan para nayaka Punggawa. Durung katon bener lan durung katon bener. Mula ora aneh yen to negara ing Pulau Gedhah Kencana kuwi rinasa kadang kala tentrem nanging kadang kala ora tentrem, kadang kala katon rukun nanging kadang kala ora katon rukun. Kabeh mau dadekake bingung penggalipun Kakang. Kakang Jaya Lengkara ya. Semono uga aku go bingung rasaku nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulau Gedhah Kencana. Nadyan alindraning kembar Kakang lan aku nanging wedine kok kaya tumpang suh. Nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulau Gedhah Kencana. Yayi. Siadi ora ngerti apa ingkang tak tindakake. Nalika dina ingkang kepungkur pun Kakang nglakoni sare naritis sesemek ron Rajamala. Abebantal buta sarimbak. Pancen pun Kakang lan dadi sarana tentreming negara ing Pulau Gedhah Kencana pun Kakang ora bakal wegah. Kanggo kamuktaning para kawula lan tentreming para kawula apa iki dadi dawuhing para dewa bakal sembadani. Wondene dawuhing dewa mencetha tak tampa ingkang kudu tumbal drajating Panakawan mau ya kuwi wujuding Panakawan ingkang pawakane sarwa dawa. Kuwi lha dal. Pawakane sarwa dawa ya pancen mengkono. Kapernah Panakawan kasatyan Madukara abdining para Pandhawa wedine wujudane aku durung ngerti. Mula Yayi gandeng iki kanggo kamuktening para kawula katentreming para kawula aja wegah. Siadilan pun Kakang nyabrang samudra gedhe mung butuh prapteng ana ing tanah Jawa.
Sawise prapta kena tanah Jawa digoleki menyang ngendi menungsa ingkang wujudane sarwa dawa mau. Yen wis ketemu dibaya marang negara ing Pulau Gedhah Kencana dadekke tumbal dadi srana tentrem lan juwananing para kawula sanegara ing Pulau Gedhah Kencana Kak Yayi Jaya Sudirga. Oh, walah dalah. Yen to pancen kaya mengkono dawing Kakang Jaya Lengkora aku ora bakal bisa selak. Amung mastuti dahar marang dawing kadangku tuwa, Yayi. Aja nganti para wadyabala mengko mundhak ngutawatiri lan gawe hojati kang padha weruh. Mula siadilan pun Kakang dhewe ing budal ana ing tanah Jawa. Yen pancen kersane Kakang kaya mengkono aku mung kali manut pati wonten timbalan. Tunggunen negara ing Pulau Gedhah Kencana nun ngestaken dak. Nanging lajeng kundur paduka sinuwun benjang kula baca mbok arep-arep bali ning panjenengan ingsun. Yen wis rampung perkarane lan bisa entuk gawe panjenengan ingsun bakal kundur marang negara ing Pulau Gedhah Kencana. Namung sembah kula ndherekaken jengkar paduka Gusti kula kekalih. Mugi-mugi pikantuk damel saged ambuyung tumbal dados sarana tentreming para kawula sak Pulau Gedhah Kencana. Yayi Jaya Sudirga ayo mangkat dina iki Kakang Jaya Lengkara. Tak aturi tindak dhisik aku tuwun tak tindake Kakang Jaya Lengkara. Yayi Jaya Sudirga yo. Tendang sisan kowe ora. Ndok tata karo kowe pusaka, Tang. Tangtir tang kantong Petro. Petro anakku kok. Guys, tangi. Ayo gara-gara ya. Aku ora kuat tangi kan. Ah piye? Kabulan. Ora gelem tangi dicatet apa piye? Men tangi. Ora sembrono kan. Akhirnya iso guyu. Kowe lucu. Masa kowe lucu ra ento guyu. Kowe tae kaya ngapusi Petro ya asline ming ngapusi ming adi-adi. Plotroke kathoke Gong iki. Aja wong loro diplotroke kathoke nek nutupi nek dhek langsung ngene berarti waras. Nek dhek langsung ora ngene berarti ora waras, ana ora sehat. Mbok Ben, mutar Mbok Ben. Kena mau iso pesen apa jenenge? Iso pesen soda gembira barang mau mergo kowe. Kowe mesti menyang dhewe kowe. Nek ora ana wong iso jajan nek ana wong kok iso kok gering ora. Nengke wae yo. Padha bong wae omahe ora piye. Nek Petro karo dobong men modar sisan wong kok alemane ra jama-jama ora. Wanggrek bapak teko mah tak laporke kowe. Tenan asli aku wis ora bakal wigir ringo-ringo. Petro aleman, Pak. Ketoke lara ning aleman. Mergane ngopo? Ngene. Men bapak sing nengahi perkarane Petro. Jarine tangga teparo sing nganti tekan talingane bapak. Petro lara. Lah kok iki wis waras. Bareng wong tuwa teka iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngopo? Matur bapak. Nala gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kali sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Ndarawati niku duwe putra Dewi Prantawati. Sinambi neter ketrimaning urip
Petruk kepengin nagih janji sinuwun Ndarawati. Mbah ya wis Petruk, kowe iki mung drajating wong cilik. Kowe iki mung Panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula mung kepengin ngugemi panjenenganipun sinuwun Ndarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Panala Gareng. Kowe diutus nang ndi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning sinuwun Ndarawati nggadahi pepanggil rerubuh. Nggadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake iki menika pusaka Ndarawati sing ilang. Niku syarate saka sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Lah kene wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing raya-raya wis saguh dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak mung kari kowe to, Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelekaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjang kamu. Nek pancen sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat. Mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Wrantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk. Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Klepat lunga ya Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora mbudidaya, nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Mbudidaya ora mung enak-enak kapenak. Ngenteni tekaning kanugrahan, dintenana kanugrahan iki nek ora digayuh ora bakal teka. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk. Ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Sithik ngendikaning bapakne kok nyocok ning ati. Kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak. Nek minta tinggal kelekaran etok-etok aku lara. Nganti anggere esuk aku nyumet. Anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Menek demek aku dongkarani aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal kelakon. Ya, golekane. Ning yo nendi modal ora kowe. Coba. Monggo senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter pancen wong wasis ora glakon penjangkaku ngesti karo Purbaning Wang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Wrantawati mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Pak pong mbok bolong kali cuti nyamane. Petruk. Ibu Kulon Rada. Ya, ulun ingkang prapta ning Janaloka. Ulun ngerti pesambat kita. Kan kita kepengin nagih janji kawan nata ing Ndarawati kapireng dening Purbaning Wang Mahanasa ya Sang Hyang Manikmaya. Tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya merapi kalan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong. Matur sembah nuwun Bu Kulon. Ya. Puruhanira Petruk.
Yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa Bu Ulun? Kita bakal ulun paringi pusaka. Ngaran Parisuli. Suli bambu. Ah, ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Jaranipun nek wis ulun paringi parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Kuwi lho, tekan Parangkusuma kuwi lho. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparingana kuwi lho. Ya, Wetro Gandong Bala. Nyuwun pangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki parisuli dengkele atos lah. Kita ya aja ngalur iki parisuli. Inggih. Ganjing langit kelap-lapaton berkincanging risang mawe gandrung Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara miturut kabar sarta warsitaning dewa ingkang tak tampa Panakawan iki kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ana negara Ngamarta iki wis tekan papan pernahing negara Ngamarta ora padha duduhke diamuk wae Kakang ayo Yayi Jaya Sudirga. Wah sapa Jaya Lengkara nalindring puluh gedhah kencana. Ayo Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawane. Tak jaluk tanggo tumbal. Wah. Om, wek. Piye Satrio bagus panengah Pandhawa Raden Janaka kuwi sapa? Jaya Sudirga. Jaluk abdi Ngamarta ing pawane sarwa dawa ora bakal tawene akeh lakon tinjung akhirat. Oh. Oh. Waduh. Otar kowe Ayo. Ndara Ratu Kembar Nyata Digdaya ngisih siyung aku dicokot Kakang Semar awakku krasa ora duwe kekuatan pancen ora sakbaene awiden golek wong sing iso ngalahke Ratu Kembar nika sapa pun to sampeyan mangetuti laku kula. Mau ora takon mlaku ngidul to. Aku ngalor sik, Pak. Kok ketemu nang kene? Lah ya ora ngerti kaya. Mbok menawa keparenging dewa ngono. Kowe piye lakumu?
Ketemu pukulun Bathara Antarada. Ketemu Narada. Heeh. Terus Diparingi pusaka. mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa. Pak. Pusaka kuwi gage gunakno Petruk. Iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta di amuk ratu kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pengestune, Pak. Gelar pandan moncar tinon lir kekonang surem sara tetahan padang waladal Yayi Jayastirga Kakang Jayalengkara iki menungsane ana menungsa pawane sarwa dara irunge dawa cangkeme dawa tangane dawa wudele dawa sikile dawa mbok menawa iki kudu dadi tumbal negara Pulung Kedah Kencana ora sakakan gunung tanpa guna dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulung Kedah Kencana. Mangke riyen. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel, teke sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk. Ratu loro mau nang ndi? Mati, Pak. Ilang wujuding ratu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh gleleng Petruk. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewakke tenan bejane dewi-dewi kok, Gong. Petruk. Pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa wardi alum sapa wardi alum. Kancane iki dingengei kok. Ana bae dicari. Anggere ana sing dudi foto. Lho, wis tau aku. Ya. Cilaka carane. Wah, bae dis. Ya wis pustaka Jamus Lima Sada wae. Nek senjata cakra kula sing balekke mawon. Wis ya, Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur senjata cakra ning negara Ndarawati. Pancen cah. Ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng, Tru, aku adimu lho, Tru. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong kuwi adimu aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara Kresna, pangkatku tumenggung. Wah, idia-idia. Tak kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek. Anggepe apa aku kan? Anjur susuke dipes, mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak pinake dhewe. Wis ya nyuwun pangestu. Aku melu Petruk. Nggih sinuwun. Lho. Ngesta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendhikanipun Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka senjata cakra bakal dipek mantu
entuk Gusti Ayu Rantawati. Petro dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petro kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petro, pun nggih pun. Semaku iri, Truk. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Heeh. Edan. Enom banget lho, Truk. Ya semeng. Ayo tegel. Karo bojone kok